Yup. Hop. Ah. Hup. Ya. Hup. Ya. Hup. Ya. Yup. Prakoco murid kabudaya Jawa ayo prakoco do nonton Buddha Pranisa yo ayo Buddha Pranisa maju ayo prakoco murid kabudaya Jawa ayo prakoco do nonton Buddha Pranisa yo ayo Buddha Pranisa maju. Prajurit angsal kembang kumitir Pratondo pamungkasi pagelaran sonten punika kalau biar busana niro Katon Cinandra kadya lintang rembulan sampun lumuju ing tombak ingkang dadi kamanyo ayo
prakanca dolanan ning jaba dolan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore yo prakanca deleng kuda pranisa kumpulan jadi lare gamping tengah jogete alus tur bagus matur nuwun dhumateng para pamirsa yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore ya yo prakanca deleng kuda pranisa kumpulan jadi lane gamping tengah jogete alus tur bagus matur nuwun dhumateng para pamirsa matur nuwun dhumateng para pamirsa jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima kota Semarang simpang 5 kota Semarang nyebarake tindak tanduk budi luhur nyebarake tindak tanduk budi luhur kanggo gayo urip bangsa adil makmur kanggo gayo urip bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur wis tinanam duwe watak kudu jujur wis tinanam duwe watak kudu jujur ing nasti timring tumindak murih kasil ing nasti timring tumindak murih kasil anggegawa watak kang asifat adil anggegawa watak kang asifat adil urip aja tumindak kang liwa urip aja tumindak kang liwa dijumbuhna citraan ning bangsa kita dijumbuhna citraan ning bangsa kita eling-eling tantang gawe pakaryan eling-eling tantang gawe pakaryan ojo kongsi milik brek darbe ing liyan ojo kongsi milik brek darbe ing liyan jalan-jalan ke simpang 5 jalan-jalan ke simpang 5 simpang 5 kota Semarang simpang 5 kota Semarang nyebarake tindak tanduk budi luhur nyebarake tindak tanduk budi luhur kanggo mbayo bangsa adil makmur kanggo gayo urip bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur wis tinanam duwe watak kudu jujur wis tinanam duwe watak kudu jujur ing nasti timring tumindak murih kasil ing nasti timring tumindak murih kasil anggegawa watak kang asifat adil anggegawa
Lam asri kuda praneca. Asli lho. Nalikane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan dawa prasopo gekantane samudra lan dirgantara hanyekseni tanggeping tresna sanyata. Keneng apa sira tatru mangsa dosa mreng mak mami kaya tanana prabeda sun ing tembe tegal bakal angloya rasa tresna kang tuwa kedadak sirna. Nalikane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan dawa prasopo gekantane samudra lan dirgantara hanyekseni tanggeping tresna sanyata. Keneng apa sira tanru mangsa dosa mreng mak mami kaya tanana prabeda sun ing tembe tegal bakal angloya rasa tresna kang tuwa kedadak sirna. Ora
sedelo ing nolo los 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 ya halo Ayo Vio. Anakmu sing cilik sapa? Naya. Dah jenenge. Naya. Oh, Lali wae. adine lho mau udu anak. Adine. Gadis e. Sumangga menika kejutan menapa saking Mas Doni karo Jeng Sasa kagem keluarga Ibu Yohana Miller ingkang wonten Jakarta. Sehat selalu nggih Ibu. Amin amin amin. Ya jauh klasike. Yes. Doni, Jeng Sasa, ndak lagu napa ndak? Kuwi mau ya? Heeh. Ayo ayo. Rasa rebutan. Nenek moyangku serang pelaut, gemar mengarung luas samudra, menerjang ombak, tiada takut, Doni, menempuh badai, sudah biasa. Nenek moyangku serang pelaut, gemar mengarung luas samudra, menerjang ombak, tiada takut, menempuh badai, sudah biasa. Nenek moyangku seorang pelaut, ayo Doni. gemar mengarung luas samudra, menerjang ombak, tiada takut, menempuh Awas, awas, badai, awas. sudah biasa. Nenek Mikir, Mas, moyangku mikir, seorang Mas. pelaut, gemar mengarung luas samudra, Spesial kagem menerjang Ibu Yohana ombak, Miller. tiada Tepuk tangan takut, untuk Bundo menempuh badai, Praneso. sudah biasa. Aku duwe dolanan sing lucu, prau cilik tak deleki banyu, Bocah yo. besok gede dadi supir prau, bayarane 120.000. Resikone kelelep kok wong 120.000 lho. Temane nopo Mas Doni? Jeng Sasa, mikir diasta Jeng. Niki temane nopo? Dino niki. Bertemakan apa Jeng? Sik mo, Pripun? iki lho softline ming siji. Madheprono to, Dan? Praune iki ndak. Nah, Madheprono. Wis praune disingkirke dilebokke. Kowe sik. Kowe sik lek gawe angel lho, ku batine akeh banget lek gawe kuwi. Direwangi ra turu mo. Yo, monggo Jeng. Ngendika apa Jeng? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera buat kita semua. Di hari ini spesial hari Natal. Saya mengucapkan selamat hari Natal yang menjalankan. Semoga di hari Natal ini penuh berkah dan penuh cinta kasih. Amin. Doaku yang terbaik semoga yang hadir di sini diberikan rezeki yang lancar. Amin, amin. Anak-anak sehat kabeh, Amin. sekolah le pinter kabeh, iso mbanggake wong tuane dewi-dewi. Amin ya rabbal alamin. Ya udah Mas. Pokoknya kita and carry harga mati, toleransi indah. Terima kasih, selamat sore. Monggo dilanjut. Menika nganu Jeng Sasa. Pripun? Bertemakan perahu ini karena Ibu Yohana Miller adalah bersuamikan itu Mr. Miller pelayaran. Oh, Punya pelayaran. orang pelayaran tapi mempunyai apa jenenge ya? Usaha. Perahu Usaha. kapal pesiar. Oh, Kita alhamdulillah. doakan semoga Ibu Yohana sehat selalu. Amin. Doa Sehat yang selalu. terbaik untuk Panjang umur, Ibu Yohana. tepuk tangan untuk Ibu Yohana. Ibu Yohana. Wonten Jakarta Ibu Yohana Miller Mas, Mas kok Mas. Jeng Sasa anu wedok. Pokoknya doa yang terbaik untuk keluarga besar Ibu Yohana. Ibu Yohana
diberikan rezeki yang lancar. Amin. Besok tahun depan nanggap Kudo Praniso Amin, lagi. amin. Amin. Yang terpenting adalah kita doakan panjang umur selalu kagem Ibu Yohana. Amin. Diangkat segala penyakitnya. Amin. Amin, amin, amin. Sumangga. Amin. Iki apa iki, Joan? Ya gandreng ta. Oh, gandrung yo. Yo. Mripate Doni wong siji. Paduran. Cepling ya Pak, sik setunggal. Ayo makanya jenenge cepling mawon pripun. Ayo Doni cepling kok. Yo, gandrung Mas, yuk. Aku mikir Yo. Kudo Praneso. Yo, iki lo, entekno, Iki lo, entekno, entekno. Saga ala keri. Saga ala keri. Saga ala keri. Antekno Don. Yen lagi gandrung, ra peduli Buka siji. lagi naksir, ra peduli yen barang nopo. Ho, ho. Najan lagi bokek, direwangi kretek-kretek, jarene wis wong yen lagi nyanyi, ra peduli lagi inflasi. Wong yen lagi kepingan, ra peduli donya kiamat. Najan lagi duit, direwangi kredit-kredit, jarene wis jodoh, apa tuweke wong loro. Irung bakir duweke sapa dik? Irung bangir yo duwekmu, Lambe tipis duweke sapa dik? sampe tipis yo duwekmu, Janggut nyatis duweke sapa dik? jenggot nyatis yo duwekmu, Dulu iki duweke sapa dik? gulu iki yo duwekmu. Joget Pak, monggo. Ingkang kagungan dalem Mbak Septi. Tolong Mbak Septi. Yo, joget yo. Saga ala keri. Saga ala keri. Saga. Laru. Ono sing duwe kowe. Wong yen lagi gandrung, ra peduli mlebu Oh, ha. Waduh. yen lagi naksir, ra peduli yen perang nuklir. Najan lagi bokek, direwangi tretek-tretek, jarene wis jodoh, apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi nyanyi, ra peduli lagi inflasi. Wong yen lagi kepingan, ra peduli donya kiamat. Najan ra duwe duwit, direwangi kredit-kredit, jarene wis jodoh, apa-apa duweke wong loro. Irung bakir duweke sapa dik? Irung bangir yo duwekmu, Lambe tipis duweke sapa dik? sampe tipis yo duwekmu, Janggut nyatis duweke sapa dik? janggut nyatis yo duwekmu, Gulu iki duweke sapa dik? gulu iki yo duwekmu. Iki piye dik? Tambahmu mati. Mestine ono sing duwe, Iki piye dik? Tambahmu mati. mestine ono sing duwe. Injek kagem panitia monggo air dihidupkan. Matur nuwun. Diwangi klebus Piye arep dikaki ngendi praune? Oh. Ora dadi po? Ora dadi po? Lagune apik lho. Lagune apik lho Lagune apik lagune. Asu. Hei, pleng, cepleng. Kasih jalan. Ya ini wis 200 Nur kae. Iya. Mas, sing nabuh nganti kemeng sampean kok mengece dikek niko. Mbok niki lho sing niki lho, butuh duit tenan iki.
Mangkai cobi mangkai 100 rak mesti purun. Kebi, tak jaluk kebi. Kok aku dibakak iki? Ora, ya aku bagi loro ngono lho. Ya. Asune iki jan butuh duit, Pak. Ajeng iki rabeni burine iki lho, Mas. Kuwi ngetutne wae kuwi. Padu ya kerep, mesra ya kerep iki lho. Akeh le padu, Pak. Ora. Yuk. Jujur timen ta piye iki? Air. Saya lagi keduk. Banyune lho, Mas. Oh ya. Duh wong ayu pepujaning ngati kaya ngene wong kang nandhang asmara apa to awakku dhewe do tewa Jawa Tekung welasono pringawa mami besok kapan katakan jejer lan wong ayu umpama nonah kodho tanpa prau prasasat Doroden pepetri idam syarias moro iki loco jatilane dopraneso kamping tengah iki loco jatilane dopraneso kamping tengah iki lo jatilane asli kamping tengah iki lo jatilane asli saka kamping tengah ayo kanca ayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk rukun barang robrane samae dilolan legowo kanggo mulyaning negara siji loro telu papat maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge kolopis kontol baris ayo kanca ayahi karyaning praja kene gugur gunung
manuk tandang gawe sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyane negara siji loro telu papat ngaku papat diulang lagi mesti enggal rampunge kolobes kontol baris kolobes kontol baris kolobes kontol baris kolobes kontol baris Yo, la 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 la. Ayo dul, ayo dar kaya. Ya. Hae arep gedek arep tak ujungke supaya gelem arep tak jukunke ore ose tak ore ose Kira-kira motore kanja gawa mriki tak supirati katu seneng aja mung mandeg golek ana kambing omahe ose ore tak ose ore ireng-ireng anake lutung buka laci kok ana kadale yen to seneng aja etang-etung durung mesti dadi bojone ore ose tak ore ose boyo mesem manupe tae opo boyo guyu susah betae opo panjalukku tetep ing janji aja emo aja tansah juwa senajan aku uga tansih laing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng anguti luring kagungan watoni kumemen mesti kasebet ayo Oh najan aku uga tansih laing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng amuti luhure kagungan watone tumemen pasti kesempatan
Mas Dut, Pripun apa? menika wonten tamu Mas Seto Aji saking Jakarta. Ije. Biasanipun jenang kula dipun Nggih, sumangga, pinangkani Rama. ado-ado. Iya. Iki libur Natal khusus Kuda Praneso. Jenang Asik. kula. Yuk. Tekan tanggal 1 le libur Mas Aji. Ayo, so neng sunggingan. Sunggingan mirsani melih. Yuk. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Nimas matur suwun nalikane nandang susah padha sing ngancani Aku tetep tresno lan tetep setia ya Kang Mas dereng nate gawe kelo lan gaweku jiwa ning saiki bareng bukti kowe konjur lali marang aku Siti Weka. Siti kowe nasu banjur ngajak padu ngono aja ngono Suarane sing apik, sing seru, soalnya wis disangoni. Gitu. Nggih. Padha aku. pancen ra kelingan sampeyan dek biyen ya Kang Mas kowe janji ku susah padha dilakoni Lek ngadiran goyang lek Mukangi kutha sateruse nang desa matur nuwun aji merga aku anggoleki sing tak tresnani winci kucur lunga pengitan Surabaya terus nyang Bali Manggulan lunga nyang Bandung ora
Bang Men, kayak Bang Men.